Ngregani sacara pribadi. Pangklimbang 5 menit dina Selasa Kliwon tanggal 9 Desember taun 2020. Kapetik saka Injil Matius bab 18 ayat 12 tekan ayat 14. Manungsa tinitah kanthi rong hakikat, makhluk pribadi lan makhluk sosial. Minangka makhluk pribadi, saben wong kaparingan dening Allah nugroho-nugroho kang beda antara siji lan sijine. Tegese, saben manungsa darbi kaluyan lan kakurangan, nanging ora ana kang persis padha. Nadyanti kembar paribasane, ora ana wong kang jebles lan plek kahanane. Saka kene, pangenalan diri sacara pribadi sarta pangenalan wong liya sacara pribadi banget ing wigati. Pangenalan diri sacara pribadi ndadekake wong diwasa jer kenal temenan sapa dheweke, njaba jero, jasmani rohani, mental uga batine. Dene pangenalan liyan sacara pribadi ndadekake dheweke bisa luwih mangerti kahanane kang dikenal, saengga tansaya raket anggone kekancan lan paseduluran. Jroning pasemon bab wedhus ketriwal ing waosan dina iki kababar piulang menawa Gusti Allah banget ngregani manungsa sacara pribadi. Kejaba tinitah bareng karo titah liyane mligine manungsa liya, manungsa tinitah sacara pribadi. Dheweke kanugrahan daya-daya kaya kang kakagungi dening Allah piyambak. Mula arepa dikaya ngapa kahanane tetep dipritungake. Sawijining pakumpulan mbuh 100, mbuh 50, mbuh 10, mbuh pira menawa ilang siji ya ora jangkep cacahe. Mula nadyan amung siji ananging banget ing wigati lan diregani. Kang siji bisa mempengaruhi kang luwih akeh. Kang siji bisa aweh sumbangsih kalebu kanggo gawe tansaya becike sawijining pakumpulan. Kanthi pamikiran niku, Gusti kupiya ngrumat lan njaga pepantan amrih tetep utuh, ora ana sing ilang utawa ketriwal. Menawa nganti ketriwal, panjenengane bakal ngupadi nganti ketemu. Genio sing 99 ditinggal. Kuwi ora amarga Gusti ora tresna, ananging merga wis bisa dipercaya. Pambangun turut ora katindakake amung nalika Gusti rawuh lan ana, nadyan Gusti ora rawuh lan ana ing satengahing wedhus 99, wedhus-wedhus mau ora bakal ilang. Kepara antara wedhus siji lan sijine padha jaga jinaganan amrih slamet sakabehi. Para tresna pelem kinasih saka waosan dina iki kita para pendiri dalem Gusti kaelingake mring telung perkara iki. Sepisan kenal diri sabecik-becike amrih bisa ngregani diri pribadi sakmestine saengga ora minder jroning pasrawungan. Minder ateges ora duwe rasa syukur marang Gusti Maha Murah. Kapindho, kenal sedulur sacara pribadi amrih bisa ncerateni sedulur mau sarta nyumurupi keagungan karya dalam Gusti mring liyan. Katelu, njaga pepantan sapenudaya amrih tetep wutuh. Padha saling mbombong lan neguhake antara siji lan sijine saengga tuwuh ngrembaka paguyuban kang becik sentosa. Luwih becik mengantisipasi kanggo tetep wutuh tinimbang kontrang-kantringan nggoleki sedulur kang ilang. Suwawi sami munjuk, kunjung asma dalam Yang Rama Jaya Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Alam asih kawula munjuk sembah nuwun awit kekeran sabda dinten menika. Mugi kawula saged tansah ngajeni diri pribadi ugi sesami sarta njaga diri lan sesami amrih boten sami ketriwal saking salebeting pepantan dalem. Mugi linurna Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci kados mula buka sakmenika sarta saklami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama Jaya Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.